tafadhol. Bismillahirrahmanirrahim. Waman asbaha li umuri dunya hazinan faqad asbaha sakhitan 'ala Allah. Waman desapane wong ku asbaha iku tangisuk sapa man. Dakola tegese manjing sapa man sisobah ing dalem wektu esuk. Wong wektu esuk li umuri dunya maring urusan dunya ku hazinan kok susah. Esuk tangis mikir utang, mikir ruwete dunya. Iku berarti fakot asbah. Monggo teman-teman dadi sapa manusa khiton wong sing ora seneng ala Allah ing atase Allah. Mun kabeh mlebu niki. Kok saya tangi turu sumpek mikir donya berarti sakhiton ala Allah. Berarti kan nantang pangeran, nantang bedune. Mana ajaran kula guyu wis bener mun ajaran ngandel kula. Sok tangi turu guyu. Kenapa kok guyu? Itu jamu bojo. Oleh cerita mbek guyu. Mergo nampi sumpek fakot asbaha sakhiton ala Allah. Jadi wong kang turu kok susah perkara donya, berarti dekne bendu ning Allah Subhanahu wa taala. Lan kula suwun sanget wis ana sampeyan ngaku murid kula, pokoke urip ku tau sak detik lah, pokoke tau seneng pangeran. Syukur-syukur sering. Di sampean sing diisin mbek pangeran, wong kok ora iso seneng pangeran. Nek senenge sampean mbek ngopi ra apa-apa. Nek senenge sampean mbek ndelok TV ra apa-apa. Tapi aja ndelok gambar iku jenenge seneng. Seneng perkara gambar. Ora perkara pangeran. Dados niki kula nu sering niki mboten sombong niki tahadus bin nikmat. Kula nu sering ngekek santri 50.000 kadang 100.000. Nek wonten santri rada alim tak kei 300.000. Nek kandhani duwe iki haram nggo nyaur utang. Mergo utangmu wis kakean dadi tetepe ora cukup nggo nyaur. Pokoke iki nggo ngopi tanggo apa sing kowe seneng. Ben kowe iku tau didelok pangeran ning kerajaane kowe tau seneng pangeran. Wis wong seneng kowe iku wong elek dadi senengem ngenteni iku disuwap. Wis penting tau seneng. Tau ngopi, tau sembuyu, pokoke urip ning donya ku happy napa? Suatu saat nak pangeran takok, kowe tau seneng jeng niku. Nate Gusti. Nate kula lali napa-napa nate, pokoke nate napa? Seneng. Mergi kula niku isin tenan nggih. Kula niku bolak-balik di masalah, tapi anggere susah iku isin mek pangeran. Isine iku kok sawangane iku pangeran salah kelola, salah tata, salah pilih. Misalnya kayak susah terus mikir, pangeran piye? Abu Rizal paling suka rugen kok melarat. Padahal cara suka rugen luwih maslahat lho pangeran kok mbok warahi. Ya ora usah ngono, maslahate wis ngene iki. Pokoke maslahate wis ngene iki. Deleng-eleng nggih, pokoke kula suwun mbok pira kadare sampeyan tau seneng mbek pangeran. Wis mung piye carane? Sebenarnya aja maksiat. Ya sebenarnya aja napa? Maksiat. Masyhur Nabi nak ketemu adik Anas bin Malik be adik jenenge Umar. Umar niku Nabi nate dolan teng daleme Anas niku Umar ku pas dolanan manuk. Kita orang mriki kira-kira manuk bedet, nuwer iku manuk cilik, mati, tuwang isi ambek adik Anas. Tiap ketemu Nabi dewasa ditakoki, "Cung kabare manuk empiye?" Ya Umar ma fa'alan ruhair masyhur. Tiap Nabi ketemu muni ya Umar ma fa'alan ruhair. Nabi nu sering guyon. Mulane sing diyakini Imam Ghazali, ya sing diyakini Imam Ghazali niku beliau sering mengutip hadis inna min khiyari ummati kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Somben umatku sing apik termasuk umatku pilihanku umatku iku kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Nak guyu banter-banter mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Jadi kalau itu bener. Oh, banter pol bener. Sing kedua sing ora bener. Waya beku nasiron azabi. Nak nangis itu dhewean perkara ne wedi siksane Allah. Dadi nak dalu sungkeman mek pangeran nangis eling bisa. Dene ngarepe wong akeh ora usah nangis biasa. Sing ceria. Mergo nak kowe sering nangis kesane iku ngeluh mbek kodok-kodok. Karena dhewean guru malah perlu dobat no. Dadi Nabi ku pinter banget. Nak dhewean iku waya beku nasiron min khaufi adabi. Nak dhewean iku nangis mergo wedi adabi apa. Kok mau nak dhewean nak guyu malah
Ini penting kula aturaken karena Dewi Ibnu Abbas ketika ono santri-santri ning guyu terus ada yang protes karena kasratus dohki tumisul qalba kalau guyu kakean iku marai ati napa mati. Itu kabeh ulama nafsir iku guyu ning umurid dunia. Tapi nak guyune mergo puas aturane Allah niku malah dadi wali. Niku masyhur Nabi nate khutbah mimbare niku kan saking kayu sing boten kados mimbar saniki. Mimbare Nabi sampean pirsa kan teng Madinah itu kan kecil sekali. Niku ketika mensifati Allah saking senenge Nabi itu ya tama yalu yaminan wasimalan. Jadi Nabi ku goyang-goyang yaminan wasimalan kon critane. Donya ku kaya pangeran. Sok ben langit itu sak menit sih. Nabi yo nyontokake ngene. Langit di depan kekuasaane Allah mu ala zih. Wal ardi ala zih. Wal bahri ala zih. Nabi ku yatama yalu yaminan wasiman. Sampai sini sof awal termasuk Ibnu Martirta niku udah mulai mundur. Wah, tidak rubah perkara. Sahabat itu ora kacau nih. Semeneng Nabi sampai hatta nakula laitahu sakitun bi Rasulillah. Nek terus-terusno mimbar iki. Di pangeran ora seneng ana wong nyifati Allah kok dingin. Wong kowe nyifati duwe semangat kok nyifati pangeran dingin. Wah, enak mobil seri baru, HP seri baru. Nyifati wae kemrocok ngono. Bar nyifati pangeran kok dingin. Itu kan geblek tenan. Mulane aku yakin sampean dadi wali ku abot. Carane iku gayane iku wis ketara, ora wali iku wis ketara. Mau misale nyifati donya semangat, nyifati Allah iku dingin. Nah wali ku ora ngono, nek nyifati hukume Allah semangat. Yes, napa? Semangat. Saking semangatnya Nabi nganti goyang-goyang sampai sahabat seni sof awal muni asa kitun huwa bi Rasulillah. Jangan-jangan mimbar ini nanti gugur, nanti rubuh mergo Nabi goyangin teman. Nah mimbar sakniki kan kokoh-kokoh to. Kok tipe kaya apa wis gak masalah. Nah, ini penting kula aturaken. Makanya masyhur itu ada seorang mubaligh di masjid zaman Sayyidina Ali wis dadi napa? Wis dadi Amirin Mukminin teng Kufah. Sayyidina Ali dan satu-satunya Amirin Mukminin yang enggak nempat di Madinah tapi temu di Kufah. Makanya Irak itu terus banyak Islam. Itu ada seorang mubaligh pidato di masjid nyeritani neraka. Neraka panas. Wis wong dilebokne neraka ora bakal metu. Neraka ceritane seru. Dahsyat. Neraka itu kok dahsyat. Sayyidina Ali diparani lereni oleh pidato. Atak jisu anwasi makhlukin misku. Nyifati padha makhluke gegere ngono. Kena nyifati sing geger, nyifati sing gawe neraka. Mesti nyifati neraka kok nganti dahsyat, gak ono sing iso lolos. Sing dahsyat iku pangeran, neraka tetep makhluk. Nyifati makhluke kok gegere ngono. Artinya kita ini biasa saja melihat neraka. Mlebu wae. Nek metu ya metu, nek terus ya. Terus biasa wae. Karena neraka saya sampean saiki tak bedheki. Ben sekali-kali ngaji be wong alim. Sik waras kula. Saiki apa bedheki? Neraka panas ku kersane sapa? Allah. Kos neraka hebate ngono sing desain sapa? Allah. Neraka itu punya sandi yang insyaallah kita semua ini enggak masalah masuk neraka. Dulu kowe kudu iman wis kowe yakin mlebu neraka lah kudu iman wis yakin kan wis pede banget. Mergo pangeran niku ngilani kita ngoten niku. Kalla saufa summa kalla terus kalla lau ta'lamuna terus malah pas latarun al-jahim. Pas ilmune tok ilmu al-yakin pas wayahe latarun al-jahim wis wayahe mlebu apa? Neraka. Begini maksud kula ngeten nggih, sampean kudu yakin nek kula niki dawuhe Nabi. Neraka sing kaya ngono dahsate, kula baleni malih. Neraka sing kaya ngono dahsate jarene iso ngobong. Dan neraka iku lama nadijat juluduhum badalnahum juludan qairaha liyadzukul adab. Kulit wis sisat diganti meneh pun kuwabe liyadzukul adab. Wis suarane pol neraka. Tapi itu kangge tiyang kafir. Tiang mukmin sing mlebu neraka disifati Nabi wa innan nar lam ta'kul asar sujud. Sebagian riwayat wa inna wa ta'ala harraman nar an ta'kula asar sujud. Kowe kudu iman ra ora carane lah pokoke kudu iman. Neraka iku ora iso mangan asar sujud. Wes kowe kudu iman. Bener Sayyidina Ali ngomong, lha kowe nyifati neraka gegere ngono wong neraka dhewe ora wani mangan asar. Kene dhewe ra ro. Misale Mustofa ora iso bayang lho kecemplung
Jebule bathuke ku ora kobong. Lah anak Israel itu bayangno dibuktekno pangeran kobong pisan. Wong anak idadoni abdi. Aku ora tau bayangno neraka, ora krana sombong pangeran ku anut done kawulane. Nek ora bayangno ora usah mlebu. Lah wis bayangno ya. Mlebu ae kadung donem. Donem mlebu. Eleng-eleng ya. Iku jelas hadis sok delok teng Bukhari teng Muslim. Wa inna wa ta'ala harraman naro an ta'kulu asar sujud. Sebagai riwayat wa inna naro lam ta'kul asar sujud. Neraka iku ora iso mangan asar. Lah terus Imam Nawawi sing aran Majmu' mensarai. Asari sujud itu rata-rata trennya kan batuk. Mergo si marum fi wujuhihim min asari sujud. Orang tuh kalau sering sujud pasti ada alamat di batuk. Sarah kula mulai dhisik ulama maknane alamat ku nur. Nur ya, pokoknya nur. Nur iku yo ora ireng-ireng ke sarah kula lho. Soale pokoke ngono. Nah, tapi misalnya ana sing ireng-ireng yo luwih meyakinkan dibanding kowe wis gak meyakinkan. Iku tau sujud ta ora potongane. Kalau cara kula dadi wong peke jreng Ki Mustofa ora ngecap wae sujude ra dipetek. Ora napa? Dipetek. Mulane ora ngene iku. Kira sujud kok petek ora? Ora sah ora petek. Ndak artinya gini loh, apapun hebatin neraka, kita kudu yakin mbek sifat sing disifatno Rasulullah teng neraka. Biniku ora doyan asar sujud. Lah coba asar sujud dari Imam Nawawi umume ulama darani mau bathuk tok. Mergo sing disebut ning Quran fi mahum fi wujuhim kan disebut wujuh. Wujuh itu ada asari sujud. Terus dari Imam Nawawi wa arju ayyakuna dzalika sab'ata adha kama warada bi dzalikal hadis. Muga-muga dari Imam Nawawi. Muga-muga ya anggota pitu. Piye-piye syarat saya sujud nganggo anggota pitu yaiku bathuk, epek-epek loro, dengkul loro, kelapaan loro. Lah saiki kan mudah pitu. Padahal nak pangeran nyiksa misale kelapaan tangan rakan sing digo sujud. Gak kena neraka. Engko kan Said, aku mari basa Jawa malah ro iki jenenge Said. Nah iki apa mesti jenenge? Lengan ya. Lengane protes Gusti, epek-epek tor iso sujud tanpa kulo topak mboten. Mboten fair nek epek-epek anyep kulo panas. Dhewe kulo penopang. Kan iso panjang. Engko gulu yo sudah tok mboten takut. Wong sakti sujud dadi wonten gulu. Wis bola kok kaya ngono. Tapi kok ora ono hadise kok. Pokoke ana hadise iku neraka ora doyan asar sujud. Apa lo? Nggih neraka ora doyan. Kowe kudu iman. Sumbo asar sujud mbok sing bathuk tok mbok anggota. Terus ana ulama sufi nasiri asar sujud itu perilaku. Orang itu kalau sering sujud tentu ini membekas pada perilakunya. Mulai rasa seneng demenan, rasa seneng korupsi, rasa seneng ngenyek wong mukmin. Karena normalis sholat itu tanha anil fahsyai wal munkar. Jadi asar itu kan bisa kayak di Quran. Mun sampean ngandel kula sementara, nganti kok ora buktine latarawunnal jahim. Kan dalam tradisi Allah itu kan sunnatu ada istilah wanat tubuh ma qaddamu wa asarum. Ya tengene Yasin apa wanat tubuh ma qaddamu wa asarum. Amal yang saya tulis adalah amal-amal mereka dan asar. Asar itu labet itu bekas itu maknane nak ning perilaku itu sunnah, petilasan atau sistem sosial yang terbangun oleh orang tertentu kemudian mengasar ada bekasnya ila yaumin kiamah. Misalnya begini. Ini rungokno ya. Saya misalnya di bapak hafal Quran terus mulang santri sing ra di dhuwit ora iso salam template pokoke kiai dadi mulang ikhlas rasa kompensasi. Akhirnya saya malu wis pokoke mulang rasa arep-arep dikei dhuwit. Kalau kita berhasil mengasarkan begini, berarti kok angger sing seneng aku nak ngaji ya ikhlas. Meskipun Allah punya adat sing ikhlas ya tetap di rumah pangeran. Tapi sekali ke di asar baru, ngaji golek ilmu angel, kudu sing ngaji bayar. Ben kulino ngregani ilmu. Muridnya ya pikiran ngono. Mergo dididik ngono. Sedurunge diwatak ngono bareng, terus panjang. Nah, mulane ketikane Kanjeng Nabi dan itu diikuti semua ulama riwayat bil makna. Tuba liman mata wa matat ma'ahu dunubu. Masyhur tengene kitab-kitab. Tuba liman mata wa matat ma'ahu dunubu. Bejo wong sing mati lan saat mati ya mati juga dosa-dosane.
Aja kok mati dosane ra mati. Misale kowe sing gawe pergemuan, kowe mati, tapi kan iku jek aktif. Mergo pendiri penggermuan. Jadi lokalisasi itu sing gawe kowe mati kan gak iso dosa. Tapi kowe sing mendirikan iki yo dosa terus ila yaumil kiamat. Mulane elek-eleke wong mati tapi dosane ra melok mati. Jadi beja-bejane wong mati sak dosane yo mati. Mau istilahnya tidak para pendiri mau tidak para. Kok sampean ini bar mati yo bar wis. Kecuali mau sing pendiri-pendiri wae iku abot. Makanya kamu jadi orang liberal itu bahaya. Mulane kena jadi Islam liberal ora nulis buku. Iso wae tua tobat jadi Islam kusuk, tapi bukumu logika liberal kadung kok tulis. Tiap orang liberal bersanad sama buku Anda. Padahal kowe tua wis tobat. Kowe mati tapi dosa gak mati. Mulane kena ngarang buku kan bahaya iku. Mergo dene ngarang buku keliru dene mati. Bukune cek dino. Jadi ya paham ya, itu juga termasuk wanat tubuh maqaddamu wasar. Begitu juga ning barang apik. Misalnya kalau di tradisi ngaji sampean seneng pangeran tenanan, terus sampean tanam ning anak ning murid. Ya padha, akan saya dapat ganjaran ila yaumil kiamah. Itu kan sama diulang 2 kali oleh Nabi. Man sanna sunnatan hasanatan ya falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil kiamah. Tapi ya sama wa man sanna sunnatan sayyatan fa ali wisruha wa ajru man amila biha ila yaumil. Lah itu jenenge wanat tubuh maqaddamu wa athar. Dosa iku yo ditulis lan sak bekase. Amal apik yo ditulis lan sak bekase. Nah, sekarang asari sujud itu yang mana? Ya terus pokoknya Nabi ngendikan nar iku ora doyan asar sujud. Terus pertanyaan yang lebih ekstrem gini. Ora doyane iku jajal apa min awalil amri ra doyan? Muga-muga min awalil amri ra doyan. Dadi bareng rokok kowe terus kowe tahu sujud makmum Mustafa. Oh Gusti tahu sujud mboten doyan kula ampun mriki. Wah, bejo nang iki. Apa ora doyan maknane ora doyan ngelek tapi doyan ngicipi. Dadi ora diuntal tapi dicipi. Lah iku wong men moped sing kakean dosa iku. Ya mek neraka ora diuntal tapi dikeleti terus. Wah, ya tetep lara Kang, tetep lara. Tapi lumayan karena ada asari. Lane ad-dinu ar-riwayah, ya agama iku riwayat. Nek Nabi ngendikan rokok lamangan asar sujud, iku kudu yakin rokok la takul asar sujud. Mbok piye carane kita harus? Penting kowe ngekek-ngekekno sujud ning pengira. Lane wonten Syarifah iku alim jenenge Syarifah Aisyah As-Siddiqiyah. Iki sing dicritakno kitab Masyarur Rawi. Niku nak ndonga ngeten, ya Allah, jika nanti saya masuk neraka, maka neraka ini akan saya maki-maki sebagai makhluk yang paling tidak sopan. Kalimat la ilaha akan saya tenteng di neraka-neraka. Iki lho neraka ora sopan. Wong kalimat la ilaha kok diobok. Lah ya kowe iso mbayangno makhluk ora sopan mbek pengiran. Lah yo kalimat la ilaha kok di. Gusti niki lho neraka. Wani mbek kalimat. Lah saking beliau yakin kudune normale wong sing ana kalimat thayyibah neraka ora doyan. Neraka iku makhluk. Allah iku khalik. Kok iso makhluk doyan sing berbau khol. Kok doyan? Cek oleh rasopan. Normale ngono. Wis kudu yakin nang wong iman sing neraka ora doyan. Tapi problem kita adalah sing jamin kowe iman berstatus mukmin pas mati sapa? Lha iku masalah. Akhirnya ulama bakat husnul khotimah. Normalnya setiap kita husnul khotimah neraka ora doyan karena ini ada kalimat thayyibah, ada qulhu, ada kalamu. Saya tak goblok-goblok lagi sampean di hati sampean kan ana kalamu tiga qulhu lah. Wani neraka mangan kalamu. Ndak berani. Ini penting ngaji gitu. Terus kita harus percaya dengan logika-logika riwayat, bukan logika riwayat yang didhawuhna ulama. Ora iso kan neraka mangan asari sujud. Kulo bayangno lah neraka ora wani. Coba saiki neraka dasate ngono iku lak mergo digawe pangeran. Saiki sing gawe diaturan jong kowe aja doyan. Wong sing tau sujud. Lah ya ora doyan selawase mulai awal. Apa ora doyan ngeluh tapi doyan ngicipi. Ketoke sing bener sing ngicipi mau mergo wis terbukti rata-rata ya do mlebu. Nah. Tapi nek ngicipi tok kan sesuk dilebah ngersuwi-suwi ra doyan kan. Ora doyan suwe ra dilepeh-lepeh kan ya nek kan ya lara dhewe. Mulane kudu yakin nek ra doyan pahit suwe kan dilepeh.
Lah mulane cara kula yakin yakin nek wong mukmin mlebu neraka entah kapan pun wajib dilepeh. Perkarane ora doyan. Piye dawuh Nabi kudu iman wa innan nar lam takul asar sujud. Bagian riwayat luwih ekstrim wa inna wa ta'ala harrama 'alan nari an takula asar sujud. Allah mengharamkan neraka mangan badan atau jisim atau hati sing nate sujud. Mari kula suwun nak sujud itu sing tenanan wis dinikmati sujud. Nikmat terbaik Anda adalah sujud. Mun anjenengan ngandel kula, akhire sujud nggih kudu yakin wae. Sampai fase kelah. Kowe ora usah ngaku fasik, aku wis ero. Kadang santriku ya bebo tawaduk tapi ujug. Wong fasike terkenal nek ngarep iki kiai kula nundang fasik. Wis ero. Iku justru iku kowe sok suci. Sawangane fasik matur kiai, sawangane tawaduk mbakmu fasike terkenal kok diaturno. Kaya wong liya roe ngenteni mbok kandhani. Kondoan kesane wong liya tahu terus lah kamu bilangin, mung fasike wis masyhur. Ada di maklumatno. Paham ya? Ya ini padha wae ora usah ngandani padha wae nang ngono biasa wae. Piye-piye ukuran nggone Quran iso mben iki ukurane tes-tesan ning ora-ora mahsyar mung sitok. Wa id auna ila sujudi fala yastati'un khosyiatan absaruhum tarhaquhum. Jadi sok ben ning ora-ora mahsyar ono tes-tesan. Rukun sujud. Iku nak zaman ning donya rukun sujud tidak ikhlas. Pas sujud ku dekne koyo blabak. Terus kecengkak. Berarti neraka. Tapi nak dekne ning donya tau sujud ikhlas pokoke tau sujud ikhlas. Niku mboten kecengkan, iki saged sujud. Mun nang dites sujud kok dekne yastatiun swarga. Tapi dites sujud kok ora yastatiun neraka. Tesane ku fala ya pasti. Jadi dites sujud dekne gak mampu. Mane latihan mulai saiki. Latihan napa? Peragaan napa? Sujud tapi ora masalah peragaan terus ana pengencangan. Wong saiki salat itu koyo yoga. Fungsi sujud dari perada mbok kono lah wong ngalir rodara terus. Aku ya sumpek. Ape engkar iku aku yakin salat itu gaweane pangeran mesti hikmah yo tinggi termasuk hikmah kesehatan. Tapi percaya kok fungsine salat kok senam yoga. Lha kok agar takoki tentang fungsi salat sing diomongno pengarang iki penulis iki jare ngeten mari pembuluh darah ngeten nak ngene mari ngene cara jenengan setuju to ora aku wong alim ora biasa plang-plang ayo mending nak kowe ora percaya berarti kowe ora yakin nak barang diperintahna Allah mengandung hikmah duniawi dan ukhrawi dari segi itu kita percaya tapi kowe nak percaya keakan-akan salat itu fungsinya kaya senam yoga yaiku fungsinya keseh kowe rido salat mau fungsinya kaya senam yoga, di peragangan iki opo. Aku bingung menawa pasti peragan. Nggih wonten ono seminar ya bayar. Lho kok nate teko, wong kula nu peneliti teko. Wah, wong alim diomong ngene bingung kabeh. Tapi kula setujune ben wong ora nek digawe pangeran ono hikmahe. Tapi kena iman goblok kowe salat kok fungsine koyo yoga kan koyo. Kita tahu senam yoga. Kowe kuno ora. Olahragane dekne masakno bojone ora inalane loro dhewe. Dadi yakin ya. Mulane kadang-kadang itu ya anut Sayyidina Ali. Mesti kadang-kadang iku ora kok nak ilmu dzahire oleh anut setiap saat. Kadang ilmu hakikate kadang-kadang anut. Nah ilmu dzahire ya anut setiap saat boten napa-napa. Nah cara ilmu hakikate Sayyidina Ali nate ngendikan lauku sifal koto mastat tu yakinan tu masyhur. Hentikan makanya semua toriko itu sanate ning Sayyidina Ali. Iku Sayyidina Ali ning Hasan Basri ning Habib Al-Ajami terus sampai kita. Dia itu masyhur ngendikan, andaikan nanti di akhirat pun saya tidak tambah iman juga gak tambah yakin. Lauku sifal koto mastat tu yakinan. Setelah nanti alam semestinya dibuka di akhirat, saya pun imannya tidak akan tambah. Tetap iman saya stabil. Kenapa kok tidak tambah? Karena logikanya Siti Ali fa innar rabba wahid wa dunya biyadillah wal akhirah biyadillah ar-rabbu wahid. So ben trenene akhirat padha. An-nar makhluqah wal jannah ya makhluqah. Wa siwa Allah makhluk mudabbar musakhkhar. Trennya sama. Ketika kita di dunia Allah khalik, kita makhluk. Allah musakhir yang ngatur kita musakhkhar. Setelah di surga pun, setelah di neraka pun Allah musakhir yang ngatur, neraka musakhkhar, surga musakhkhar. Mulane kula ndarane Mu'tazilah yen goblok tenan. Cara Mu'tazilah syafaat iku gak mungkin. Wong nak wis ngamal mati iku finish.
Mergo nak wis ning akhirat ku finish. Dadi ra iso wong lebokno rugen ning swarga, wis kadung mlebu neraka ora iso metu. Cara Mu'tazilah nek mlebu neraka ora iso metu. Alasane secara konstitusi wong ku nak wis mati amale entek. Lha iku bener nak amal yo entek blok-blok wis mati ora iso amal. Wis mati salat wong cah cilik mlayu. Wis mati kok sedekah cah cilik mlayu dianggap gerduwo. Tapi yang mereka lupa rahmat Allah ora iso entek. Blok-blok rahmat Allah ora iso entek. Amal kita entek wis mati kok ora usah mati setruk wae ora iso ngamal. Mulane ngaji mbek ulama ben ngerti. Ayo sapa sing muridku karo Mu'tazilah tak neraka. Lu nak ngamal entek war-war mati kok kon iso amal. Lu tak cilik ya ora, tapi nak rahmate Allah la tangqati'u, ora bakal entek. Lah saiki Allah ning akhirat ku sik pangeran ta ora jawab. Apa nak Allah pangeran Allah ning akhirat berhenti sifat qadirnya. Berhenti sifat rahmatnya. Wani gedaran ini kafir. Mulai berarti tina ali fa inna rabbad dunya Allah wa rabbal akhirah Allah ar-rabb wahid. Lha kok ning akhirat tambah imanem tambah coba ning akhirat imanem kok. Kowe kok ben nek ning akhirat darane Allah Rabbun kan? Darane swarga. Makhluk. Bedanya apa zaman ning dunya? Nah, malah Sayyidina Ali kan lauki sifal kotok mestatu yakinan. Mbok sok ben ning akhirat lah iman kurang tambah. Maksudnya kan standarnya masih sama, pakemnya sama. Lama ane wong ora yakin syafaat itu saking gobloke wong susahnya apa? Iya kita amal kita selesai wong wis ra iso ngamal. Tapi rahmatuhu la tanqadi wala tafna wala kadza wa kadza. Rahmat Allah tetap abadal. Enggak bisa. Mulane iki kudu yakin neraka Allah kok aja selawase, mau diterusno tenan mbek pangeran. Ki yakin nak rahmat Allah bisa mengalahkan neraka. Mulane masyhur ana ulama kiai lah ora ulama ya ahli ibadah. Nah, ulama ra salah. Ahli ibadah dene khusyuk ra tau maksiat. Mlebu swarga takoki pangeran. Jong kowe mlebu swarga krana apa? Nggih krana ngamal kula Gusti ra tau maksiat, ra tau gang taat. Kowe taat pirang tahun? 80 tahun Gusti. Ya wis ning swarga 80 tahun. Protes dene. Katanya swarga selawase Gusti. Ya jarimu krana ngamal. Nah krana ngamal 80 tahun di swargane 80. Sing selawase iku rahmatku. Nak ngamal terbatas. Nuwangis. Nggih pun Gusti, sakniki kula yakin Gusti swarga ngrahmati jenengan. Jare pengen aku kecewa neraka kowe. Aku kecewa neraka kowe. Piye gitu. Coba kita pakai akal. Kalau surga itu karena amal kita ngamal berapa tahun? Paling 80 tahun. 80 tahun aja dikurangi rugen masa kubur pacaran terus di sini. Terus tua-tua khusus kadung utangnya akeh. Orang kan mas bulet. Coba ayo cilik ora apa-apa kan yo. Puber pacaran ya. Terus omah-omah nelantara bojo anak. Wis dosa tok iki. Pas tuwa kusuk utange kadung akeh. Nyaur sak kangelan. Wong utange bojo yo utange anak. Pas sampai tenanan ibadah pas awak wis nyeri, wis linu. Misale kowe zaman nom mestine iso sujud metek tenan. Wis tuwae metek kowe ra iso. Artinya 80 tahun dikurangi bercak-bercak. Pokoknya kena berapa tahun kan? Kayak ngamal kira-kira sapa pangeran. Ono 2 tahun. Lha ngono kok ape bojo mlebu swarga iku modal apa coba? Mbok yo wong mikir. Nah saiki mahasiswa rata-rata do seneng pendapat Mu'tazilah. Jadi alasannya cerdas, logis, masuk akal. Ya masuk akal cara kowe, tapi ra cara ulama. Kalau sering dibantah, kalau kiai sering dibantah. Kan enggak lucu, seorang sudah mati kok dapat amal. Dia kan sudah tidak bisa amal. Jadi kalau enggak bisa ngamal ya terputus amalnya. Sing ra ngono iku sapa lek jog aku ya ora. Tapi masalah rahmat Allah iso terputus. Saiki ngene, kowe nek dhuwit syaratnya opo? Kudu kerja. Saiki misale kowe entuk dhuwit mesti kerja, ora iso kuliah. Kowe ora kuliah ono sing ngekeki wong tuwa, kadang dikeki kanca, dikeki mbahmu. Dhuwit sing hasil kerja dikeki wong akeh ndi. Kata dikeki wong, lha gak kok kerjamu. Ya ta. Lha nggih misale kula di rezeki kok gajiku mati. Berhubung rahmat Allah jembar ya. Ya urip paling nganti saiki. Kok sampean utange akeh kasus akeh kok urip. Prestasimu mbek rahmat Allah akeh iki. Wae wong itu sepakat di bojo sing mapan, aja di bojo ra jelas.
Wes kaidahe ngono. Tapi nyatane di bojo kowe ya ora do rapat. Mergo rahmate Allah jembar. Padahal konvensi mereka keputusane ndek bojo ku sing makmur, sing gajine tetap, sing apik. Ku hasil konferensi mereka. Tapi nyatane kowe ora dirafak kan ambek bojo. Mergo rahmate Allah. Wah, kula sering. Wah, kula duwe santri di kadang wali murid ya kadang ya kurang ajar. Gus anak kula niku jenengan bilane bojo ku sing jelas. Sampai ra jelas kok boleh mantu jelas. Oleh kurang ajar ndek ora jelas kok yo mantu apa. Yo tak apa jenengan urip jelas modho ora jelas ya. Biasa mesti mesti jelas rahmate pangeran. Liyane iku mboten. Lah Kanjeng Nabi es nabi nang ngendikan ngoten nggih. Tapi aja diblinter kok kaya kasus Pak Quraisy siap wingi. Nabi jan nate ngendikan, "Cung layat hula hadukum al jannata bi amalikum." Kowe ora bakal mlebu swarga ngandalo amal. Sahabat yo takok yo. Wala anta ya Rasulullah, meskipun jenengan pun demikian aturannya. Iya wala aku pun demikian. Terus Nabi neruskan illa ayyata ghammadan ya wa bi rahmati. Kecuali saya dilingkupi rahmat. Sak Kanjeng Nabi sing jelas amale apik maksum sangka dosa wae mlebune swarga mergo rahmate Allah. Kok kuwe bercak-bercak kaya puber tau tang ra nyaur tau kok tau. Di masjid kadang tinggo. Lah ora tinggo piye misale rugen tidak pengajian masjid. Urunan narik wong kampung sungkan, ka masjid tak wis kekno bisa roe. 500.000 dijupukno kas. Kok kowe yakin halal piye? Wong ngamale niate nek masjid, boleh dikene kowe mergo mubal. Kowe sering takok pengurus masjid. Gus teng masjid wonten kas 5 juta. Nak pengajian tak kekno balik asal ta ora? Tak jawab ansal mari fitnah, tak jawab ra oleh iku malah kok narik tonggo-tonggo. Ngene wae. Kekno wae tapi ora usah yakin halal ta haram. Engko nak ketemu pangeran ora bisa jawab. Perkarane ngadepi pangeran luwih gampang. Allah piye Rahman Rahim ngadepi ku luwih gampang. Ngadepi ahli fikih repot tapi. Loh iya kan cara ahli fikih kan amal ning masjid yo unsur riba kok insorofalil masjid. Misale amal wong nyumbang ning kas masjid iku unsur rivalil masjid. Dadi nak dhuwit kas masjid digo balik ra oleh, wong balik ku gak masjid. Paham ya? Tapi orang ulama cara untuk modern, masjid wa masolihi termasuk yang terkait kemaslahatan masjid. Maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi ini rodok sekuler, ulama sing rodok ngene iki rodok sekuler. Tapi masalahnya kita ngerti nak ganggu kas masjid itu terus door to door geruang parani 10.000, 20.000. Kan malah karu-karuan. Bener tak omong iki ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja bakas halal, bakas haram. Gua nak ketemu pangeran harus tanggung jawab. Nah, jelas kok kedel. Aku mbek pangeran piye pangeran luwe apik di bangku kowe dadi aku. Ku masyhur Sofyan Ats-Tsauri kok sampai kapundhut nggih guyonan ngono. Muga sing isap aku gak bapakku. Sofyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Ane negara Ikhya itu ora madzhabul arba'ah tapi madzhabul khamsah. Ikhya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu al-khamis madzhabul Sufyan apa as-Tsauri. Tapi illa annahu indarusa, tapi ini sudah habis karena enggak mudawan, enggak di buku. Karena dia itu kenapa kamu tidak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku aku salah aku jangan. Nah pangeran itu api ya. Aku mulai cilik sering salah itu tiga iman. Ya bapakku kadang aku salah itu tiga iman. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya, kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus, hal hasaba huwa binafsih am malaikati. Lalu ketika Allah menghisab itu dia sendiri, Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Dari kurang ajar Arabi terbi. Ketika saya dihisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, la binafsi. Allah menghisab dengan diri aja. Oh, Arabi guyu-guyu ngakak. Wah, baguslah kalau gitu. Guyu ngakak enggak baguslah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musuh wong dhaif. Iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat kok musuh wong dhaif ngono ae. Baguslah itu ketika mana. Tapi apa kata Nabi mesti kowe nak upen wong sing seneng swarga ya iku. Jadi dene guyu.
Baguslah kalau Allah sendiri yang bisa. Fa'inal karim idaro azallatan ya'fuan. Karena wong sing lomo sing apian nek ora kesalahan iku anane kepengin nyepuro. Kok Allah iku karim, terutama karim nggih gampang. Sempurna hisab binafsihi. Cocok. Nah kula kok ketemu wong pekeh perkara dhuwit go salam templek mbek mubalek oh gege so pasul mata. Tapi nak ketemu pangeran kan aku suka duwe sakmono. Jadi ngadepi pangeran luwih gampang, yakin. Ora kok krana kita nyepelekno gak saking husnudzon kita yen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku bersuara pangeran gak gampang disuara pangeran. Karena memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan dia itu mudah. Ya gampang betul, memang nyatanya gampang. Adinu yusrun betul. Mana orang Arabi takok, ya Rasulullah, hal yadhakur rabbu. Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam dari kajian Nabi. Terus jawab orang Arabi begitu, lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Enggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi, mungkin ditakwil apa enggak? Napa ditakwil apa enggak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita enggak boleh membayangkan Allah kayak semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya enggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma guyune ra kaya kita. Allah di tangan ben di tangan, tangane ra kaya jadi cara mazhab Salafi enggak usah ditakwil tapi tetap tanzih adisibi tetap Allah itu mukhalafatul lil hawa. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sing ngene sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki manani. Wa ma qadaru wa haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ayo saiki manani to. Wal ardu te bumi ku qabdatuhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman nganggo tangan nganggo sikil. Terus was samawati te pira-pira langit matwiyatun dilempit biyamini ayo. Apa biyamini kira mana nih? Tangan-tangan dari Mustafa, Wahabi berarti. Wahabi baru. Ya apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran ada lagi misalnya Nabi Musa didhawuhi pangeran wa alqaitu 'alaika mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Wa litusna'a lan supaya digawe sira ala aini ben nyenengno mripatku. Saat aku gawe kowe tak delok-delok ben aku iku seneng. Kan rawan tasbih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan mulane kula niku niki fatwa kula terbuka. Kula nu sering cerita tentang santri-santri kula tentang sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafaz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika Ibnu Umar, cacile ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane lho nggih, nek Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane lho nggih. Cara mazhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cacile kok oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafaz tasbih yang di Quran enggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul bil hawadits, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata ning Quran ana ayat ya duwa hi fauqa aidi. Paham ya? Misalnya wasama abanainaha bi aidi. Nah, napa maknane ya wasama ning langit banaina bangun ingsun ing sama bi aidi. Maknane aidin napa? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah, maknane orang arah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Misalnya Mustafa itu tangan kanan itu juga meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh dong. Masa Mustafa sing jegoten tanganku kan ya ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya. Mungkin tangan kiri nih.
Kowe niku kasute ku yo ora kok terus tangan kan yo ora. Manane orang yang sering disuruh. Paham nggih? Kita juga ya sama seperti intelijen disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata. Lha ngene kok geger. Mulane cara Imam Ghazali sing mungkiri takwil wong sing ora roh luwih dari Imam Ghazali kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok geger. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkarane kuwatir ngrekayasa Quran. Oh, karena kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, enggak mungkin bahasa enggak ada majas. Misalnya Rugen utang duit Mustafa Sikang nyambut hartane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok nyambut. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Rugen, nyileh HP-ne kan tak gone SMS Mustafa. Nyileh kok jaluk, lu cangkem elek. Misale nyileh sepeda motor terus kowe ape ngene, model sok zuhud. Hen nyambut sepeda motore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife ma'abakoil aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ja. Mosok ape ngene, Hen aku nyileh sepeda motore njaluk. Lah yo zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jari Sayyidina Ali ngono. Inna minal waro'i sukhton. Kadang sebab waro'i kuwi malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa waro'i malah digedingi. Lho critane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Mbek Sayyidina Ali dijupuk. Pangan. Kena rabuk. Iki waro'i sing nak kowe ra nglakoni malah digedingi. Mergo logikane gampang ya, Fuad. Ini penting ya, tiang-tiang sing biasa waro'i. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin wae Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokromo. Sing duwe iku wong Jakarta. Kadang mungkin wong Jakarta baleni meneh ning Wonokromo kok jupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma. Duwe kurma ku wis gak sungguh. Kita kudu husnudzon. Nah, pemilik iku wis murid iku wis gak peduli. Itu satu. Nomor 2 jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki saka wong. Nek kadang wong alim iku kudu tau njaluk. Senajan to aja sering. Ngiling-ngilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong njaluk. Mergo kadang ra njaluk blas iku motive ora waro'i tapi sombong. Mau buta wong li. Umure bukan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nek kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong. Akhire kira ditakluk mbek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, akhire ngrasa ora ditakluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep melarang njaluk. Lha itu duduk perkara nek njaluk iku didik, saling tanggung jawab. Nek ora njaluk, niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita darah jong jogeman jaluk murahan. Tapi kita juga punya tradisi ulama. Jom wae bangun pondok, wong tuamu gelem nyumbang ya ben nyumbang. Semuanya jadi tradisi. Ya, tapi duduk perkaranya beda dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waro'i tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido cek seudoni, rumang samu donya sing lumo kowe tok. Iku berarti ke darane wong mukmin sak donya medhit kabeh sampe kurmane ceblok dipangan gak? Lha saiki bayangno mukmin medhit itu dosa ta salah. Paham ya? Paham ya maksud? Lha cek elek waroki wae kok seudon sak donya. Jadi wong kudu mikir. Nah, kecuali duit sak miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngomong nak mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqarat iku oleh dipangan. Kabeh ulama nek sebagian nak muhaqarat yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekek kan separuh ceblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya ya milih tak rokok iki tekek kok ijek separuh. Iku berarti sing duwe rawan golek ora usah ngono. Sang rokok wae. Suane-ane. Mulane masyhur ketika ana sidina inna minal wara'i suhton.
Ana waroi sing malah digedingi pangeran. Mergo berleb. Mulane kadang gasa iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasap mergo suutur. Yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lha bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah, engko yo ana hukum adat kecuali sandal karfil, bopo andalan dak kok kotak kok mbok jupul kae iku. Tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra rido buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana ma'ruf sesuatu yang kenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'ato uli marido. Dadi nak jual beli, iku misale gen HP iki tak tuku tak juta. Oke Gus, terus jual beli nganggo save. Tapi nak gedang goreng utawa keripik, aku marung nggone rugen. Ya ora oleh meneh. Hen iki gedang piro? Hen, 2000 Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah keripik piro, Hen? 1000 Gus, bayar nek. Terus rugen kecangeman. Lho mestine nek cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa ke jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan ning ngarepe kan. Yo. Ayo kok lebokno maedah jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa kowe? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya nyata dianggap bek mu'ato. Mu'ato itu ulung-ulungan tambah sekon. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Mulanya dari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum fi sihhatil mu'ato wa yajri dzalika fi sa'iril uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misalnya kita lagi rukun mbek rugen, gak usah sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wah ojo. Kan iso diukur. Misalnya aku nganggo sandale rugen di sofa, PGA kan gak ono ceritane murid digo gurune gak gitu. Wis ngono. Dadi wong kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu adanya ada bubur yang miliknya Bariro. Nabi itu kan menjadi dalam dua, yang lanang Anas, yang putri Bariro. Mulane iki biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun dicandang dalam putri Bariro sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, "Innaha li Bariro wa hiya laha shadaqah." Ini untuk Bariro dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah. Karena Bariro itu cah dalam terus kadang Ansor sakit cah dalam Nabi dikasih. Ya sama lah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati cah dalamnya Mbak Mun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama Nadal sampai sekarang karena dulu yang kangelan Rekno Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian dalam itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu kalau sama dalam udah sering ngaji. Tapi apa jawabannya di iyalah sedekah walana hadiah. Serapopo tak pangan. Pikirannya sahabat nang ngekei Bariro mesti sedekah. Mosok ngekei aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja. Iyalah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Bariro tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulima ridho ya gak apa-apa. Bariro ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau tidak jadi yo kan yo misalnya rugen yo gedeng tenan, misalnya rugen yo gawe teh aku, bariku rugen ning jeding. Sebagai wopo nang jeding suwi ra tak ubi-ubi kan yo malah lucu. Wes ubi ora rasa pamit udah ditawar mbok. Ora iso terus iki ngenteni isine sing. Iki goblok aja nemen-nemen. Nah kecuali dhuwit 10.000 duwe andalan ora oleh. Duwe hidup dan mati. Awaken duwe hidup dan iku ora oleh kok dipok tanpa pamit. Bungsu sing sepele-sepele. Nah, mu'ata itu yajri fi sa'iril uqud. Berjalan di semua napa? Akad. Misalnya kene Pak B. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayare kadang isuk Magelang. Apa meneh nak bis gak patas. Bayangno ora patas. Ke numpak kok Giwangan. Kula sering ngiriyen numpak ke Giwangan. Giwangan bene Semarang. Kadang ditarik ku semeh tok secang. Terus kowe numpak kok Yogya secang ku gak sak apa nyileh apa piye aku takon. Diarani nyewa orang bayar ayo. Diarani nyilai kowe ora bayar wonge ngamuk ayo. Nunut. Kok kira-kira wonge yo ngamuk.
Lah iku sagep ijarah mu'ato, napa ijarah? Dadi ana bek mu'ato ijarah. Artine maksude agar numpak ya ape ubal. Kowe ya wis siap-siap bayar. Wong elas kondektor ya ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misalnya kowe min awalin amri kodo. Pak, kita semarang tapi ora bayar. Bisa bam. Mesti diawo, bisa apa? Kowe wong ora usah sok warok iso zuhud. Kulo sering ketemu warok iku kulo mboten ate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lah ke mertamu ning nggonku kok lugu aku ngekek lugu ke salam tok. Terus dia mau wis ngombe teh kok mau muni monggo. Bisa wae aku ora mrido. Sesuk muni, lah jenenge kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido. Sing ngomong ora kiai tok, asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras ku luwih akeh timbang sing ora waras. Mane wayat cerita jika fisaidil uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'athah di semua akad. Mane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kalau aturakan. Saya ulang lagi. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hukmin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone muato. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nek koyo ngono iku kowe kudu akat-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus mau amen tok kan darani kecangkeman. Kok yo wong mikir ngono kok ora ero ngono. Paham ya? Kulo nate tasareng dolan teng kula nate kontrak teng Kauman. Jajan itu mulai, ini sanggup saya ketahui rumah santu gue bakso yang kecil walhasil jajan numpapan tak pitung mulai moron kosukan bagus untuk arto piro orang mulai gara-gara apa umur kok dari PD makanya saya ketahui sebuah cuma jajan numpapan tak pitung mulai repot jadi eleng-eleng deh boleh nyamu atau itu rukhsah bukan boleh karena itu aturan syara makanya resikonya ada hubungan fakis kerugian yang buruk. Gengge to misalnya kaya Mustafa enggak tap sandare Ruhin, nyongkone si akrab. Jebule saiki wis gede. Wah, sem. Kan salah juga. Kaya kowe lek bojomu, pas rukun kan wekku ya wekku Mas kamu. Bar jebule kowe njupuk duwe bojomu prawat rukun. Kowe blang. Wah, salah juga. Kan ya lucu, bojo men pamit terus kan yo. Lucu. Paham itu hebatnya Sarah. Hebatnya Sarah itu ada aturan ya. Jual beli itu usahakan pakai sehor. Tapi kalau sudah mu'ato ya enggak apa-apa. Mana disebut la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Terusane di illa antakuna tijaratan antara minkum. Kecuali jual beli yang saling ridho kaya ning warung wis gak usah akad rapopo. Asal terbukti saling ridho tadi. Misalnya gedang goreng mbok pangan kue. Bae mesti ridho wong jelas sampe mbok bayar. Nah, mustarine yo mesti rido nak kowe oleh ngedol bisa manil misli umume 2000. Nah, mulai masalah kan bae narife fauqa tamanil misli biasane 2000 berhubung wong monco dikentel 5000. Utawa bae sing kecewa, misale ada ruket gak di duit. Nyongkone ibu-ibu sing jaga warung, wong tuku kan kenceng, kita goreng 5. Teh jebule Bu utang. Iku yo kasus. Mergo wong adol entuk dhuwit, jebule teh akeh muni. Utang, lha iku kasus yen. Nah utang kudu jawab di depan. Perkarane paham yo. Dadi iso bae ngrugekno mustari, iso wae mustari ngrugekno bae. Mengane muen nyontokno kaman istaro muajalan tapi dengan gaya halal niku haram. Jadi misalnya ke warung kok kira-kira utang kok gaya wong bayar kenceng. Maksudnya akhlake sing apik. Wong apik utang kok ningkrang. Pak ngombe. Mangan Pak iwake ayam.
Wah, jebule terakhir. Wah. Tak utang sing sopan, ngapunten Pak kula lesu. Terus mangane tempe, banyu putih. Lah ngono kan gremenge rapati. Tadi saya mau seperti orang bergaya bertransaksi halan padahal nanti muat itu tidak boleh. Mana nak utang sing sopan kan yo. Jadi sopan di depan doh. Tapi nak halan yo mletela lah. Wong mlete arang-arang kok ora oleh. Kalau nanti ngadani tiang api-api dibantah. Jadi uang orang usah mlete ngene. Jenengan nak mlete mulya, awak dhewe ra mlete ra mulya. Mulane kula kadang wong awam cek cerdas, kula bolak-balik kalah mbek wong awam. Kula nu ditonggo temperamental. Nak tukaran mbek tiang betul benduk. Niku nyata. Wong-wong resah kula kan ngandani tak kandani mbek kula hormat. Kan tukaran rasa go benduk. Ngono iku mari wong wedi. Ya jawabe jenengan kiai Gus wong alim rasa go benduk wong wedi. Awak. Dari awak wong awak agak go benduk wong ra wedi. Aduh. Tangan-tangan kok masuk akal. Coba orang wis awam supaya musuhnya takut apalagi kalau enggak. Dari alasan jenengan wong alim Gus rasa go benduk wong wis wedi. Lah kula. Wah, bingung. Akhirnya terakhir, yo tapi tidur aja bedo kayu-kayu. Gede beda tajam ambil. Saya kira serba kayu, tapi sementing tak kandani. Kadang-kadang orang awam ya masuk akal. Kulon mago gara-gara di pengalaman itu, ada putra ki besar, ono santri itu nih pondok itu nak di loroi wong misalnya turu kok keinjek nungan. Pokoknya bocahnya temperamental. Suatu saat dikandani Gus mau ngandani. Kowe iku dadi santri sampe wong sing sopan. Kok ide ngono kok murid-murid. Jawabe malah ngene. Jenengan Gus anggere wong wis sopan. Dadi kudu sopan karo wong liya. Aku ora rasane disopan. Dadi kadang-kadang wong awam yo pinter juga. Mulane kula ora roke katokan cekak kelambenan rokokan kalau gitu. Sebagian ngono iku ora sopan. Ngono ku ora pantes ora usah ngono. Kiai di kebahagiaan banyak. Wong awam bagiane rokok ngarep omah. Gak kelambinan kan yo. Deloki wong liwat. Sewenteng terus. Hanya jangan merusak kebahagiaan orang lain. Bapak kula niku anggere injing ngoten niku teng warung. Tapi mboten marung, sering nak teng office. Sering mampal-mampal, mboten mesti marung, mboten mesti marung. Nak wong awam wis ngopi rokokan jegrang ning warung. Terus kondo santrine bapak jenenge Ustaz Ali santri bapak. Ali. Ngomong kok penak. Kiai isu-isu cek wiridan bariku nyemak santri-santri iku lagi turu ngopi rokokan. Kok penak dadi kaulane opo. Kowe ora oleh gedeng kiai ibadah arep suatu lan nek arep opo. Ya ben marung. Benita itu ning donya wae muga-muga rahmate pengiran. Jadi kalau nu dididik bapak, mulane kalau nu nak ana santri mlete bulet itu tak baro. Bagi abe alim ra alim, bagi abe sugih ora sugih, bagi bojo ayu ora gede. Terus bagiane be opo ngawam-awam nak ra iso marung ngopi gosipno sak desa. Bariku mulai. Ora usah komentari hidup gak tertib, hidup gak sehat. Kowe urip sehat mergo di tabungan iku ora di tabungan. Kowe kiai salam temple akeh iku ora ono salam. Kowe wis barno wae. Sanggepe warahmati wasiat kulase. Allah rahmate iso ning sapa wae. Kiai keduman mulang, keduman ngopi. Sing rogen keduman lali masalah, macam-macam wong. Kadang nyaur ra iso penting lali. Mereka nak lali so seneng. So ben ra kena hisab wong ngomong. Lho lali ra kena hisab. Sebenting naga kowe tenanan. Lah mesti aku sahur. Lali. Asal lali tenan gak kena hisab. Tapi carane lali ojo edan, lali asli maksud lali. Paham ya dadi suwun wis pokoke urip sing gampang ge ojo bulet-bulet nemen. Mergo sekali be susah, ora ge gampang donya malah fakot asbaha sakiton ala wa. Dadi wong esuk tangi turu kok susah mikir donya berarti sakiton ala wa. Berarti ora seneng pangeran. Kowe seneng dadi wong ora seneng pangeran.
Mulai saniki kula suwun, kowe nek diurus seneng ngopi ya ngopi. Nah, seneng menghindari bojo, ngindari bojo. Piye-piye maslahate ngono lah. Timbang esuk-esuk tegang ya metu. Karena menghindari konflik itu ibadah, ya. Menghindari konflik itu ibadah. Ya ono ulama sing itu jenenge dari tanggung jawab. Masuk ning kono tetep wae klotokan. Kadang-kadang iki fikih yo keliru. Tapi nak mirip sangka bojo wae bojo kan ngene tanggung jawab. Ngindari tanggung jawab kan adeke di dhuwit ana sing dikekno. Wong ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Kan tetep ra di dhuwit ngono lho. Nah, artinya potensinya kan mau konflik kan. Nah, ngindari konflik iku ibadah. Lan kula seneng nek ana bapak isuk ngopi seneng. Kula sering tak takoki, "Lek, nek isuk kok ngopi lho, Lek, gak dikene bojomu." Dikene tapi lan nyukur duit. Kula sedang wedo ngawal-awal. Lah ning warung gak, Gus. Pembeli adalah raja. Sopan. Aku pola akal ambek wong awam. Mulane termasuk wong cerdas, wong awam ora tau menang. Kok dene jujur. Iku jujur. Nengan wong alim terus anggo bedhos dihormati lah. Tapi ojo tiru iku. Ojo tiru juga gak bener, tapi ya solusi. Supaya wibawa ya. Tapi nak beda tajam kan kriminal, kena hukum pidana. Wal makna uti maknane ngene. Man disapane wong hajina iku susah sapa man. Ala umuri dunya ngatasi pira-pira urusan dunya. Wong kok susah mikir dunya berarti fakot kok tiba. Monggo teman-teman duka. Padha karo ngamuk sapa wong ala wong ing atas. Wong kok mikir dunya terus susah urusan dunya padha karo dekne muring-muring utawa rarido be Allah. Li ana ukuran sak temne man kulam yardo berarti rarido sapa man dikodo ilahi kelawan kodoe Allah. Walam yasur lan berarti ora sabar sapa man ala balai ing atase ujiane Allah. Mulane kula suwun nah, kalau kita ndak bisa nglawan dengan apa yang lawan dengan ngopi, nglawan dengan ketemu kanca sing mbok senengi. Butuhe ku happy, ya butuhe napa? Happy lupa masalah, ya lupa napa? Masalah. Wes ngandel kula. Kula niku ulama, mun anjenengan ngandel kula. Wes sementara lah pokoke ngandel sik saiki. Mane kula seneng guyon niku ya tak ilmoni. Jadi kalau kita ngerti lah nak kakean guyon mari hati mati, hati wis mati, ojo dipati. Iku sebabnya ra aku sedurunge wis mati. Lah saiki malah tak urip-urip ben semangat meneh mergo rahmat Allah malah aku dituduh dari sing mateni ngawur. Saya nak dhewe. Oh, digawe solusi malah ra paham. Liana ukuran satu neman ulam jardo iku ora rido sapa man dikodo ilah lan kodoe Allah. Walam yasfikan berarti ora sabar sapa wong ala balaihi ing atase balae Allah. Walam yukmin lan berarti ora iman sapa man biqadarihi kelawan kodok kodare Allah. Kabeh wis kepesden Allah. Li ana kulama krana sak temene sakabehane perkara waku akan tumiba apa mafid dunya ing dalem dunya. Kabeh sing terjadi ning dunya iku farwa mengko tema kabeh biqada ilah iku kabeh lan kodoe Allah wa qadarihi lan kodare Mane dawuh pengenan apa ma asoba mi musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kabeh sing terjadi ning donya ning awakmu kabeh ditulis Allah ning Lauh Mahfuz. Ben sing sugih, sing alim, sing saleh ya ora bangga. Mergo saleh alime ora krana ikhtiare tapi ya wis ditulis ning Lauh Mahfuz likai la tafrahu bima atakum. Tapi sing marat sing ditakdir melarat uripe digawe wong uripe bodho ilmu wae ngenteni diwarai ben ora putus asa alama fataku. Ya pokoke tujuane Allah lha sebuti inna dzalika fi kitab inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la tasau alama fatakum wa la tafrahu bima atakum. Dadi sing ditakdir alim, lomo, sugih, gampang sedekah ora apik kabeh. Iku ya ora ujug, mergo dekne dhewe watak ngono hakikate namung kersane Allah. Sing ditekir bodho, kriting, ra duwe dhuwit macam-macam ya ora usah nyesal kabeh iku ya kersane Allah. Malah gaya Allah burono wong alim kon mulang kuwe. Gaya Kang iso nyewa wong alim privat gaya. Iso bayar ya gaya, ora usah bayar gelem luwih gaya meneh. Malah luwih apa? Luwih gaya. Dadi kok kula ku gaya wong bodho. Mergo dikhidmati wong alim.
Kabeh wong alim nak mulang jare ngitmai umate Kanjeng Nabi. Berarti ana khodim wa anta makdum. Aku nglayani kowe sing dilayani. Tapi ya di status iyo anal alim wa anta. Ora usah diterusno. Pokoke ngono ae. Kena kepen GR Gus Bah iku statusé khodim. Kabeh ulama perasaane khodimul ilm napa? Dadi ana khodim wa anta makdum. Tapi ya untuk dunia terbalik mau. Khodime alim makdume. Nah iku sing perkara kasus e. Sok khodime alim makdume sing dikhidmati. Iku ora oleh diterusno. Dadi pangeran ngoten nggih. Mulane kula suwun, ngilangi ujub iku gampang. Mun sampean ra usah anut wong sing berlebihan. Nata ati ku angel boten. Angger kersa belajar ilmune Allah, insyaallah gampang. Yen iku ilaman atawa bi qalbin salim. Carane ati selamat nggih gampang wae. Misale kula alim, misale tenan kula alim. Kula roh nek iku wis kersane Allah zaman ning Lauh Mahfuz. Ape bangga piye wong mok trimo dikei, diberi, dijadikan, dikasih. Artinya kita di depan Allah itu hanya dikasih, diberi pasen. Kowe ditetir bodoh, itu ya kersane Allah. Semuanya baik. Cek sing bodoh, cek sing alim kudu kabeh rido. Malah dawuh pangeran likaila taksau alama fatakum sing bodoh sing dikai wong macam-macam ora putus asa ning nasibe. Sing mulya wala tafrahu bima atakum. Ora bungah sing over nganti dadekno iku tujuane Allah damel napa kodok. Mulane rata-rata tiyang-tiyang alim sing alim alamah diuripi kaya wong awam, ora nuntut umate hormat. Lan kula asline seneng salaman Kang, cuma nek sampean salaman kowe kula rata-rata nyucuk, kan terus dadi repot kan. Mulane zaman Abdul bin Mas'ud itu nek ana santri nyucuk to derekne ora seneng. Masyhur to. Zillatan litafi wa fitnatan lil maqbu. Kowe kadung ino nyucuk aku nek ora iso nata ati dadi ujug usom. Makanya kula niku kadang salaman kadang ora. Dari 1000 orang paling sing tepakan kasil salaman loro lah, agak-agak niku pun. Tapi kula tetep darani salaman itu sunat. Ya salaman itu sunat. Tapi ora usah berlebihan karena tadi bisa saja ini dilatan ditabe wa fitnatan ditmatbu. Kowe kadung ino dilo, kadung ino derekno aku, jebule aku kena ujug mergo GR didek. Makanya Abdul bin Mas'ud itu notati nek ana santri derekno dekne ruku kowe miriyo. Kalau sering nggak tanya rumah, dia ngebis pemandangan di Iwono, di Piambaan, di sering, di Pati, di biasa, Piambaan. Kalau di sering di daerah santri, kadang nak mulang sarang di supir, penderet, kadang-kadang ya mulio, kadang ngebis, ini biasa malah. Tujuannya tadi, kalau nggak mau sama sekali, berarti Anda menentang sunnatullah, nak wong alim mulio dunia, mulio. Akhirnya saya ulang lagi, kalau semua orang alim itu zuhud, misalnya aku terus rajin duit, lu ngebis, nggak pernah punya mobil, nggak pernah punya uang, nanti nentang sunnatullah, nak wong alim mulio dunia. Akhirnya. Tapi nak kue terlalu mulya ning donya nanti menjadi bahaya. Bisa ujug kowe menungso ati molak-malik. Mane Abdul bin Mas'ud ngendikan zillatan litabe wa fitnatan lil matbu. Sing anut kadung ino mergo samina wa ato. Nah sing dinut nak potensi dadi ujug. Taruh saja gini contoh ujug. Misalnya saya mau turu. Mergo aku biasa dibaturi Ruhin terus ngomong ngene. Sen kok dalu baturi aku. Nggih Gus, muni nggih tenan Ruhin muni nggih. Ternyata ibu bojone lara utawa anake lara. Bojo itu penting sekali. Utawa kan lagi kepengen kumpul bojone, misale. Dan itu penting. Satu-satu hiburan itu. Ternyata bengi itu Ruhin nyulayani janji ya dengan sekian kepentingan tadi ora roh. Terus aku nak nganggo ulama Fir'aun, ngamuk, ambek kiai ora ngurmati. Di kompor semuniyo nyulayani janji. Itu berarti saya sudah ujub menganggap kepentingan saya di atas kepentingannya bojo dan anak Ruhin. Padahal saya juga mengajarkan nak wong nomor 1 ngurusi keluar. Harusnya saya tenang aja. Misalnya Ruhin esuk Gus ngapunten. Ibu balik Ruhin bodoni kula mangkem ora tau ora balik. Biasanya mau menis punten Gus. Kula mboten saged baturi jenengan. Kula ora tau. Ora apa-apa aku ora ngrasa dilanggar ya biasa saja. Karena saya tahu kalau saya nganggap saya penting, berarti aku nentang hukumnya Allah. Di mana cara hukumnya Allah? Aku dibaduri ora penting. Rugen ngurusi keluarga nih, penting. Ya sudah selesai, nggak ada Pak. Mama itu banyak. Tapi kena arah gelem mulya blas nanti nentang sunnatullah, wong alim ku mulya dunya. Masyhur. Makanya ulama-ulama dulu tuh ngelola sampai seperti itu. Ngelola kehormatan tuh sampai seperti itu. Kalau biasa, betul mobil, betul penderek gitu. Sangu 1 juta ge sering, sangu 20.000 ge.
Wis pokoke tau kabeh tak lakon. Ini mau pokoknya latih ya, sampai umat Nabi ini jadi zillah karena kita sebagai orang alim. Ya wadah kiai sing gua yang rokok emang gua, rokok santri melayu. Di bawah itu, baru disuruh ya Allah. Ya ono sing kaya ngono. Iku yo halal gitu. Tapi ora pati toiban. Apa rokok dhewe susah opo sih. Nah itu makanya kula niku nggih purun salaman gitu. Ya, semua syurah kerja salaman itu Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu gak kerja salaman. Tapi bukan karena mengharamkan tadi. Beliau melawan hatinya sendiri, takut nopo. Abdul Qadir Jilani kalau ngajar di kursi yang tinggi. Karena beliau ingin orang alim itu tinggi. Orang alim harus terhormat. Tapi banyak juga ulama kalau ngajar kayak saya gini. Banyak Sufyan Ats-Tsauri. Kalau ngajar setara. Guling-gilingan kalau kita dengan umatnya Nabi itu ala haddin sawa. Kita sama, setara. Nah, itu ulama dulu itu membicarakan itu afatul ilm, afatul ilm termasuk afatnya ilmu itu seorang alim kadang takabur sampai barang nggak penting karena dia berkeinginan dianggap sangat penting sampai muridnya itu dia mau berkoran nuruti padahal muridnya di urusan yang lebih penting misalnya mau buhin bujune loro di nunggoni gara-gara wedi terkenal aku nak rasi turuti ngamuk akhirnya rugen maksa baturi kula dengan segala resiko bujune padahal sebelumnya terlantar kata bapak parah tuh Nah itu butuh seni, ngelola kehormatan itu butuh. Pokoknya kuncinya itu sampai zillatan ditabe, wa fitnatan lil maqsud. Dadi inane sing derek, dadi rawan ujube sing di dia derek. Ya Al-Fatihah. Alhamdulillahil azim wa muntaha ilm wa mablaghu ridha Alhamdulillahil azim wa muntaha ilm wa mablaghu ridha Alhamdulillahil azim wa muntaha ilm wa mablaghu ridha Alhamdulillahil azim wa mablaghu ridha Alhamdulillahil azim wa mablaghu ridha Alhamdulillahil azim wa mablaghu ridha zinanul arsy Alhamdulillahil azim wa mablaghu ridha zinanul arsy Kira-kira